tapi tambah. Oh, leh. Krok ngendi sing paling cocok, paling plek karo kowe ya engko kek plek-plek. Maksudnya menuju ke kompak gitu loh, menuju ke Plek-plek kaya tatin pas nglunjak ngono ya. Lho wau sampe diundani sih. Tapi selamat. Hah? Masya Allah, sing ngudani selamat. Gula sing selamat. Gula Oh. diundani tapi selamat. Ya salah ta, Pak? Salah piro? Ya jenengan salah, ya salah. Salahku apa? Salahin jenengan kan jenengan pun punya istri. Kudune gak entuk ono WA orang ngono wi. Lah apa aku salah wong WA aku tak lebokne WA dhek ora. Anu tegese dhek tak WA-no lho ora. Heeh, wis mlebun jenan. Kaya apa tukung-tukung Mbak Lisa dan juga Birgita Ayu. Yo. Mang pirsani mirip kaya jambe sinigar. Ora enek sing bosok, ora enak. Piye plek to? Plek-plek. Padha cantike dedege ya padha. Le apa ki jenenge cantas ya padha. Dedek piadek ya padha. Dedege ya padha, pakulitane padha, mung bedane lek Mbak Elisa irung duwe pacar, lek Birgita ki solan salin terus. Oh, gonta-ganti to? Piye resep kok iso entuk birang-birang ganti ki ora, tapi tambah. Oh, leh. Tuturono Mbak Lisa, iso kaya ngono lho. Jiwa wanitane ana ngendi kaya ngono kuwi. Tambah ki ya ora apa-apa. Emang kalau memang belum jodohnya ki ora apa-apa. Bulan akeh sing akeh sisan ora apa-apa. Kan masih penjajakan. Penjajakan engko kira-kira ngendi sing paling cocok, paling plek karo kowe ya engko kek plek-plek. Maksudnya menuju ke kompak gitu loh, menuju ke plek-plek kaya tatin pas nglunjak ngono ya. Plek. Ayo. Ora pas jupuk nganu to nyengket. Nengke aku to kates ngono. Nyengket kates to. Ye iki enjang-enjang tasih kathah menika ingkang tasih bungon luar biasa matur suwun. Nggih. Estu lho Mbak Lisa, piyai mriki kalian jenengan lah tresnane ora umum. Aku yo ora pati nduga ngono. Karo Gondomono. Gondomono luweng. Aku ya anu tadi tuh lupa loh aku kalau nggak lewat gerbang itu. Wah ya aku wis tau rene deng gitu. Lah kayak mutar. Angger duwite entek lali modele. Mbak, berarti jenengan karo Mbak tapi tekane pas udan mau. Pas nggih, pas Jawa. Terus piye carane piye ben ora kudanan? Hah? Ben ora kudanan. Yo nganggo payung kan. Terus sampean kok ngomah nggawa payung? Lho yo enggak, sik kok ngomah yo nganggo gerobak to, mosok yo nggo angkong. Maksudnya ning mobilmu enek payunge ngono lho. Onten. Sedia payung sebelum hujan kan. Yo mesti disediakno payung. Lah kok takon kuwi ngopo? Lah aku ki yang mendalang ya. Dalang lak sik jejer. Makbres ngene. Aduh, Elisa piye? Iki mangko urung teko. Lek teko kene mesti pas udane dheke diudani iki mesti ngono. Maksudnya iki dianu lho, kena udan banyu udan ngono lho maksudnya. Diudani to? Iya. Diudani to? Sik to. Piye wong Jawa bener ngoten nggih, Pak? Lek udan lek diudani to. Lah iki dudu wong Jawa mboten ngerti, ora. Lah nggih. Lho wau sampe diudani sih. Tapi selamat. Hah?
Masyaallah. Sing ngudani selamat. Kula sing selamet. Kula Oh. diundani tapi selamet. Maksudnya tekone rene wilujeng selamet. Saged kepanggih sederek-sederek, seneng, regeng, marengeng. Regeng. Lah sinden omongane ting plekutuk wong kena suweneng ya ngono ae. Lah mbok ya kaya mudeng ya Pak Bu iki lho. Mudeng ora. Ora trima wong kene to Pak sing seneng Pak. Dalange kan ya seneng to Pak. Iki aku wis mencoba ben ora tekan kono. Aku ki wis cara macan wis bubuk manis lho. Lah kok mak utik-utiki karepmu piye, Bir? Ya gak apa to Pak pancen. Saiki kudu tak bocorke setetek. Apa Mbak? Setetek. Setitik setetek. Mau esuk ki Pak Cahyo ki WA jam 4 esuk. WA sampean. Masya Allah. WA jam 4 esuk. WA piye, Mbak? Langsung ampun ke supen nggih Mbak, mangke dalu. Sampean heeh. Profesional ngomongane job. Kok isu-isu to Pak, aku ya gitu. Jam apa tisu? Jam 4 esuk. Subuh. Ya ampun. Kok enjang-enjang to Pak gitu. Ya terus dia ngomong kok belum bobok to Mbak. Aku kudu jawab piye? Ya wes aku tak HP ku tak uncalke ngono aja aku turu wae, engko ndak tekan ngendi-ngendi, bener ah. Iya berarti sebagai wong wedok kan aku wis jejek kan. Wis menjaga, betul, Menjaga kan. menjaga. Nah, Sik to, sing jenenge ning YouTube iki piye akeh wis ngerti. Lek sampean diikrarkan sebagai adike utawa anake Bu Kesi. Lah berarti aku lek bapakmu utawa kakakmu to. Apa salahku seorang kakak ngabarke adik Yahene kok belum bobok? Ya salah to Pak. Salah piro? Ya jenengan salah, ya salah. Salahku apa? Salah jenengan kan jenengan pun punya istri. Kudune gak entuk ono WA orang ngono kuwi. Lah apa aku salah wong WA aku tak lebokne WA dheke. Ora. Anu tegese dheke tak WA-no lho ora. heeh, wis mlebu jenengan. Iya. Ya ora iki mau ki carane saking senenge soalnya udah pelunasan rong dino ke bengker kan. Lah dadi Pak Cahyo ben ra mikir, bengine aku kok mayang-mayang wae dadi isu kabeh wis dilunasi tak takon Mbak Tatin mau pelunasan jam piro? Mau esuk lah ya berarti Lah iso kabeh kok. Iya kan. ora tak istimewakne to. Kabeh esuk jam 4 mergo mambengi lak wayangan. Timbangane keturun tangi ku awan, gandeng wis dirampungi karo Pak Sutriyoso, akhire kabeh sinden iki tak transfer dhewe-dhewe nyo. Lah kok sinden madang karena kok mau sore Pak ora mau isuk. Hah? Jarene jenengan buat anu adil. Heeh. Kok sinden madang karena kok mau sore. Wah, aku bukan urusanku. Urusanku dengan bintang tamu 2 ini, kamu urusannya dengan kuwi karo kae. Oke sih. Lek Pilih kasih. Pilih kasih. Tak dengoke dompetmu ilang neh engko Pak. Wah, enggak keprok ora tak jajakne neh kowe ora. Jajane pecel malah ndongakne elek. Jajakne bisa. Berarti sampean kudu ngerti aja gampang ngarani Pak Cahyo wah karo Mbak Elisa terus neko-neko enggak mungkin. Mergo wis didum karo Bu Kesi. Tentang bintang tamu. Kompak ngono maksudnya, kompak ngono lho. Iya, kompak. ngono kuwi. Seneng ngene iki. Iki mau aku ya mau komen Pak, mumpung iki mumpung. Apa? Mbak? Ini kan tadi ya ono sing komen sorone iki kok ono bintang tamu nganti tekan ngisor Oh, jaluk-jaluk saweran. duit ngono kuwi. Iki ora kon jaluk saweran ki enggak. Iki jenenge apa? Tema hari ini wayangan ki ngopo iki jenenge? Bersih Desa. Bersih desa padha karo Merti Bu Bumi. utawa sedekah Bu Bumi. Nah, sing tirakat iki wong sakmene. Yo wiyoga dalang sinden bintang tamu iki dalam rangka tirakat. Nah, tirakat iki carane sedekah, carane setiap desa dewe-dewe. Cara panitia kene, cara masyarakat kene sak duwene. Tadi duwene 15.000 ya lebokke 15.000. Duwene 5.000 ya lebokke. Iki mau duwe 5.000 kira-kira ana susuk 3.000 ya njupuk susuk gitu loh. Jadi emang kaya ngono. Masane njaluk susuk ngono. Lah yo ora do suwi tak kira simbah kok dangku sanget bol golek susuk ning kono. Lah yo iki dhewe-dhewe ya. Dadi semuanya boleh ya? Boleh. Bebas untuk lebokne. Udah kok bintang tamu kok kaya ngono yo kok gelem-geleme. Nek dipikir yo ora gelem nek iki carane bersyukur masyarakat kali pancur ngene iki sak duwene mbok 2.000 3.000 kuwi nggo ucap syukure iki dilakoni bareng-bareng ben dadi berkah. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Diterangke kuwi. Pancen timbulnya cari izen. Apa? Apa tuh Pak? Pancen Mbak Elisa calon dokter Pak. Jadi ya Alah, aku calon dokter. Aku ki ya wis magister, ora suwene ya dokter. dokter tenan. dokter Lah aku apa? masuk angin ini dokter akhirnya aku ngono Dokter, kuwi. terus? Heh? Terus Asam periksa. lambung.
Ki lho Mbak Elisa ki mengapik to. Dek kan medun to. Semua orang boleh memasuki to. Oh to Mbak. Boleh masuki to. Lah. Boleh memasukkan. Lah kuwi tegese sangat merakyat kaya ngono kuwi. Dadi semua orang boleh masuki ya. Boleh memasukkan. Bebas. Dadi, semua orang boleh ya? Boleh. Dalang ya boleh dalang. Boleh aja memasukkan, ha? Ya aja neng. Pakai dulu. Arep memasukkan. Ini kita aja pakai plastik sedekah, Pak, sedekah. Ben ra mikir tekan dinding iki. Oh, kok iso plastik? Biasanya tisu plastik ora. Ya itu mau tak nggone rangke netizen itu loh yang kendel lalok gitu ya. Ya tak jelaske. Iki cara desa negara tawa cara, megara tawa tata. Apa kuwi? Oto-oto dipangan Bathara Kala. Mikir aku mikir. Kira-kira kaya ngono ya. Yes, kayak nyanyi apa? Iki podang kuning. Iki pamundhut saka panitia dipandhegani kalian Pak Suwardi. Ayo. Siap. Ngersakake podang kuning. Bawa dijak mboten iki? Hah? Bawa dijak mboten? Dijak no, iki melu nggih. Iki tulisane genah bawa podang kuning. Iki to, Pak. Hah? Tenanan to, Pak? Well, Oh iya, Pak. aku jujur wong ayo maksamu. Iya. Coba, ayo. Sing junior sik. Ayo, Ibil. Ayo. Nadia Pirpon, Pak? Pak Sep. Oh, Ajeng bawa, nanti ikut bawa. Tapi kamu wes disikin dulu. Menurut Pak Dalang sutradara kan kamu sak larek ya, diuncalke dulu ya. Lempar dulu deh. Nadyan wujud temung peksi. Saya boten Pak Bu. Saya tak. Kayak regi pinten niku. Ayo. Larang. Remuk. Padak. Seni jaluk dikekke. Nek tuku larang. Larang. Tambahin boten. Tambahi ya. Opermek napa tambahi? Tambahi no. Ben marem. Sing koke sing biasane napa sing mboten, Pak? Si dari kok kakean takon yo Pak yo. Ayo takon, bar takon-takon bar isu njal undaan. Birbit. Nane. Saya lagi, Pak. Yo no nganti titik seleh sik no ayo. Halus manis nangsem make. Hop, lah titik ngene penak. Ayo. Terus? Iya, Pak. Hah? Lah, Maksudnya sing Teros niku lajeng ajeng sinten ngaten. oh alah kuwi itu. Tak kira lan jenengan arep mata sinten ngoten. Oh, nggih ajeng Bapak. Tadi udah naik belum ya? Menawi badhe nembang mriki, Mbah Trima wong ngendikane bahwa ajeng nembang mriki kok. Mriki, Mbah. Mriki. Mbak pundi? Oh, nek ngatur. Ngatur yo, ngatur. toyan, Oh. toyan. Ngatur. Ngatur. Royan. Ayo. Yo. Nunen. Malah ngajari. Jenenge dalange pantes ya ngono, sah-sah. Oh lah iya. Biyen biasane aku piye-piye kowe meneng ae saiki protes ya ora. Ya kan ada perkembangan, yang namanya cerita itu ada kembangannya. Nek rano protes-protesnya enggak ada semburan-semburan cinta. Wah, Betul, betul. sudah mengakui dia telah menyemburkan cinta. Wah, iya. Cinta karet cetas. Aduh. Golek isi podang jenar
Lah niku sampun. Mbah. Mbah, Sios boten. sios boten, Mbah. Mumpung tesih kalih larik niki. Serung rampung le pipis. Nggih, pun iki sampun. Oh mriki Mbah Trimo, Mbah, mriki, Mbah, mriki. Mbah. Minggat. Nika Mbah, tasih kalih larik niki. Heeh, digempol. Salune, Mbah, jalane, Mbah. Seselane niku lho. Selane. Mriki ya Mbah, ampun mudhun sindene kula bingung nang kene mati kutu nang kene. Ora nek kancane. Nggih, di sini aja Mbah Trimo. Nggih. Walah, apa ya? Apa iki, Mbak? Iki sang ketua panitia, tepuk tangan untuk Mbah Trimo luar biasa. Sehat, Mbah. Wah, matur sembah nuwun. Nggih, mengke dipun baca Pak Dalang nih. Yo sampean no. Kula mawon. Lah kan sampean wis dadi astradaku. Oh, iya, oke. Mriki, Pak. Oh, kung. Nana, ibu. Kok bungah kok tan urung sriune. Ki neraske bawa. Ibu. Ibu bunga ing atiku. Tepuk tangan. Inilah Mbah Trimo alias Walid. Wale terus, Pak, lah. Nyanding dadi Bisa. Iso. iso Mbah jenengan mesti grogi disanding sinden-sinden gitu. Aku grogi to, Mbah. Nyanding bisa dadi tombo. Cobi. Nggih balik mboten napa-napa disetik. nyanding Alon-alon Mbah. Bisa. nyanding bisa Dadi putra. tombo Mula kali pancur serga wayangan mung ketua panitiane piye budaya kados makaten Mbah jenengan niku. cah kene omahe kono Napa niku? Nggih. Mbah, jenengan semangatnya luar biasa, berjuang untuk rakyat luar biasa. Ning kula nyuwun tulung siji. Lek ngenyang dalang aja kaya ngenyang lombok ngono lho, Mbah. Mosok kacek 500 sing jenengan nesu ngono lho. ora kencang kae iki Lah apa? tak peres Peres masane nek sapa diperes ora iki senengane. Ning elok jenengan sehat panjang aku yo umur. gumun dong karo jenengan niku Napa, Mbah? lah bukesi nek kladene semua ijo isine jajan tok nganti aku bermangan no. Sinten? Oh, bukesi to. Lah mergo jenengan mriko lak nggawa panjer. Lah gur wong dolane resik meja niku. Nah, aku yo gumun Niku do golek piring dhewe teng pawon. yo dasar nuleh kaya mbok gawane kresek ngono lho kaya ora iki lho Napa? Ning kula matur nuwun mau kanca-kanca teng mriki untuk tombo jenengan paringi gule walah gule kaya ngono. Jas. Gini Mbak Elisa Lek. mau kan tak jak mandak Nggih. ciri khasnya ngono Ciri khas iki nggih. bukannya kowe tak jaluk-jalukin ya Boten. ini seduluran Seduluran pinten-pinten kemawon niku tondo tresno. mendekat mbuh 2000 mbuh Nggih. ana gedhe ya ana Ana cilik. cilik Nggih. Ana ana sing dawa, cilik? ana cendak ngono lho Mbah nyanyi sareng-sareng nggih. oh iya Ampun mandhap riyen. Sareng-sareng. Nggih dikancani dua bidadari. Iya, sareng-sareng mboten sari-sari lho, Mbah. Sareng nggih. Sareng-sareng. Podang kuning, nggih. Matur nuwun gulene, Mbah, elok tenan. Ayo. Sing masak sinten, Mbah? Bu sapa sing masak niku? oh anu masak putih Masak gule niki lho, Mbah. oh ngono Dandake. dapur sekar Heh? dapur sekar Oh, dapur sekar seni karawitan nggih leres. dapur sekar Akhirnya dadi podang kuning, ayo nggih. nah mulane kula dijenengke Trimo iki biyen niku bapake kula sok rak trimo Nun? ngono biyen bapake kula sok rak trimo Sok ra trimo. Ra trimo. Sebab iya Lah kono ora kirim ngono ya, Mbah. esuk awan iki teko rak trimo Nggih, nggih, Mbah. kula kan iki judule kan esuk awan to Hah? podang kuning kan esuk Esuk awan awan. Esuk mboten esuk sore tempe dele. Ayo. Nggih, monggo podang kuning bersama Mbah Trimo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga kali pancur lan emban kerep tansah berterbang tinggi ke zaman keemasan. esuk awan ning omah ora Uyuran anggere
Hei.